Padha-padha jering gambarno. Ya, padha-padha gambarno. Kang kuwasa dawuh jiwa sempurna rungono ing tatanan laku aku tahu takon ngene iki lho. Kuwasa dawuh ngene. Gusti, kula nyuwun pirsa panjenengan. Jaman biyen sakderenge menungso niku enten alat-alat modern. Terus pundi carane menungso dek biyen babat wit. Kuwasa nguasane Kang Sujito dibukakno alam bawah sadar. Enenge iki kuwasa nuduhno dedeke angin. Sret seperti iki. Wit iki lolos. Lolos iki ngerti ya? Lolos iki rubuh. Ya kan? Rubuh. Lap rubuh. Oh, ngono. Dah, terus disebut carane nyingkir nih, nyilah nih. Nyilah iku bahasane nginggir nih. Nah zaman saiki ana sapator ning anu langsung di ngono. Mong nganggo iki juga nyilah dhewe. Paham ya? Nah saiki aku tak buka tatanan ini. Rungono gitu, tak wejah. Iki ibarat ya kan, gumelar. Ya, biar gumelar urung eneng apa-apa. Ya. Iki kebiyen aku takon, Gusti, kados menapa dek siyen dereng enten napa-napa terus entene penguripan. Takonku ngono kebiyen. Ya mbane dulur sing takon kaya model Kang Jito apa ora, Kang Jito ora ngerti, ya kan. Tapi Kang Jito takon ngono. Kang Jito jaman semono dituntun, ayo njupuk plastik, ayo melok aku. Aku dituntun kono. Tapi plastik setengah kilo kebiyen. Wis, terus balik nang mebel kene. Tekono. Wis, terus dikon ayak-ayak kene, ya. Terus kok nyebul. Iki tapi jadi ini bro, jadi ya jadi ini iki tapi nek mari tangi saka turu dawuhi ya kan nyebule iki ya ngene ngisine iki nek mari tangi saka turu iki kongkon nglerekno 40 dina ya kongkon nyimpen simpenen sampai 40 dino apa jano nokene neng bakteri neng penguripane jadi kaya bakteri kaya kewan urip wis saiki tak kei gagane tembung sapa sing jenengno iki pisanan siji maune urip siji dikon ngejarno neh sampai 20 dino eneng neh penguripan meneh iki dulur Kang Swara dawuh Kang Sujito swara nek ngandani apa kudu jelas gamblang jadi Kang Sujito oh berarti biyen iki gambarane kaya iki enenge kehidupan iki nah zaman biyen iki sik akeh atmosfere cerane dadi alam ki urung eneng tembus apa-apa urung ketok eneng apa-apa mergo isih dilindungi kaya dene kabut kaya dene apa pedut seperti itu masih alami. Makanya kayak biar ngomong mandang seperti itu ya aku mandang itu takoknya seperti itu kayak biar Kang Sujito didudui real ngene iki gambaran nah iki sampean iso saiki iso nggagahi tatanan piye sapa sing jenengno wong iki pisanan iki kehidupan pisanan iki paham dadi ku makane darane donya kuwi dudono nyata-nyata yen ana iku anane ku adile kendaline ambekan iku mau lho ngono lho maksude makane nek kita iki gelem tentrem ya nek kita iki gelem tentrem kita bakal iso keteguhane kane dawuh apa nyampe ya mulane ing titikan aku apa kita kudu wujud jiwa sempurna sebab menungso ora ana sing cidra menungso ora ana sing cidra yen gelem ketemu ambekan lho ngono mula tatanane urip-uripe kuwasa nuduno utuh sejatine dhewe mangkane kuwasa dawuhi aja ngandani kandha-kandha nek dicipta beda dicipta padha
Wong Amerika karo wong Indonesia ambekane padha 24 jam. Ya mlebu ya metu. Ya ora ning rupane. Nek rumah saku ora ning rupane. Sapa sing tau nang luar negeri iki? Ayo aku takon, sapa sing tau nang luar negeri? Eneng, sampean tau nang luar negeri? Nok ndi Mas, aku takok. Malaysia. Nang Malaysia. Ambekane wong Malaysia rupane kira-kira biru atau kuning, Mas? Paham sampean? Cetha sampean. Iki Mbak Ratna sing tau nang Irian. Jere wong sing nganggo PTK. Iya kan? Kira-kira wong Irian ambekane kuning atau hijau, Mbak? Padha kan? Paham maksudnya? Orang dibedakno, padha. Ning tandha tatanane utuh sempurnane wujud kuwi lho sing dibeda-beda karo ucap iki mau. Mula kuwasa dawuh, urip meneng lungguhe tentrem tatanane utuh sempurnane wujud jiwa sempurna kudu jumbuh karo kuwi mau. Mula tatanane laku ing kono kudu ketemu karo adile diri pribadi. Mula tatanane urip dulur-dulur ambekan ora cidra. Ya apa-apa ora tau owah gingsir. Nek cara bahasa umumnya enggak pernah berubah. Sedetik pun. Ya kan? Sedetik pun. Kang ambekane telat Kang, golekno kompo Kang. Paham dulur ya? Iki kiasane dulur. Ya. Iki Kang Dito didhawuhi karo kuwasa dawuhe kaya kuwi. Digambarno iki. Mangkane sadurunge donya dumadi sing ana hawa dhisik iku mau. Lah kuwasa dawuh iku mau lah sing diarani tentremno kuwasane dhewe ben ketemu karo utuh sempurna kuwi mau. Lho ngono lho dulur. Mangkane ana ngunanane yang maha sempurna. Sempurnane tatanan iku gak ana sing iso nyempurnano yen sampean ora gelem mergo nek kita wis gelem tentrem kang nguasane wujud ing tatanane utuh sempurnane kuwasane utuh ing kono bakal nguasakno wujude kuwasa kuwi mau. Gagane tembung bakal ndhawuhi sapa sing gelem tentrem kuwi mau. Yo ngono. Mula tatanane laku kuwasane dana uripe swara bakal dititik karo kasunyatan. Mula tatanane laku kabeh kudu wujud, mergo wujud iku nyata. Lho ngono lho maksudnya. Paham dulur ya? Wis. Piye dulur? Bakteri ini sinten sing menamakan di dalam ada bakteri. Lah iya mangkane kuwi mang aku takok iki mangkan muni aku sapa sing jenenge Adam Hawa kan tak takoki. Sapa sing jenengno sapa wong anu pisanan iki? Menungso. Wong saiki. Yo Wong cerita. Ya, wong cerita lho jenenge Mas Warno ya kan. Mula ana tata tatanane ucap kuwi mau Mas. Ngono lho. Mangkane urip iki mapan ana kiasan. Ngono lho maksudnya. Ya kan. Mula dikiasno tatanane urip apa wae iku kudu iso nyetakno iku kudu iso nggamblangno. Kiasane etan endi ana tatanan. Nek kene iki tatanan, nek gak ana iki ra ana tatanan. Lah kae apa? Kae aran. kulon. Lah ya kukuh karo lolohan. Kowe iki percaya karo lolohan diwehi omongan iku mau.